Wiwit 1001 aja wani-wani karo wong tuwa keramat ngerti ora. Dungane wong tuwa ki mandi enak. Surga dadekake telapak ibu ngono. Kaya ngopo kan jeneng wong tuwa niku weh. Ono tidak kerja nyambut gawe kaya putrane Pak Diwarno ki lho. Golek duit dhewe yo rapi aja njaluk warisane wong tuwa. Mau maksud Dene wong tuwa yo mesti dikeki ning tak yo anakku men do permainan kabeh. Ki Pak Warno ki putrane ngurusi siji yo saka Jepang wis kanugrahan saka Gusti Allah muga-muga dilindungi yo rezekine men barokah iso mengalir. Apa, Nduk? Kundur, lagune nganggo napa? Lagune nganggo napa? Sak-sake. Nganggo martupon. Marmoyo. Anting-anting. Anting-anting. Ya, kok mang to.